buat Mbak Aning yang ada di Taiwan, selamat mendengarkan live streaming Anugerah Mandiri Jakarta. Salam sehat selalu Mbak Ayu. Thank you.
dulu raroncen melati maleloka impen mengke ditukani sing ngendang lho Mas dengan emo papuntone pantes aku tuh malu sama Gino Lovers. Gino Lovers yang di Indonesia masa bawa tidak cetok. Masya Allah, masa pas sembalang. Bapun tone. Ibu rong rampung. Tekan tiga mau. Sembrono. Dunung emuang manis. Gah. Tak apa-apa lo. Nange wong mande sing kang mawe uyu lakai bos mrene
koyo audio sound system. Buat Mas Kiata yang ada di Belgia, ditunggu transferannya. Campursari konsol TV, live streaming anugerah mandiri, sound system purboyo, penyanyi ne azu azu, MC ne kino lovers.
Hai kebak cerita tengah wengi nanti kakak cerita. Hai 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 cadetan sakroning hati datan lutur soya marah hati. Hey!
aduh. Konang lo. Kotak. Konang. Konang. Jenggleng ki yo sing apik ngono kok lembek ngene piye? Akan feminim. Ora feminim jenggleng ki yo sing
bawa ngono di ke suaranya yang apa. Oke bro. Nek gagah janaka kok lembek iki janaka bar dikum apa piye. Ayo. Yen memajang menganggo jano Kok aku lagi gemes lho, aku lagi melompat lho. Aku tetap keguguran. Ora, wong wis dilakban kok keguguran, ora iso. Wong metek kok dilakban, rumangsamu ki dolanan po. Eh nek keguguran nak mbrojo lah wis dilakban ora iso mbrojo. Ora rata lakban kok. Sing gek mlompat ngono lho. Ya mlompat ya. Heeh. Wani piye? Kembang wae weton. Mutung lho. Ora. Alah, Mas Dino ganteng ah cantik. Ya Allah. Emang laki manja. Ah iya. Kakak, Dedek pengen Mimi. Eh, Mimi? Heeh. Heeh. Rene. Dedek pengen Mimi cucu. Oh, Mimi cucu. Nah, Rene. Kok cucune kakak gak ada? Eh, wis tak nggahke mau kru semut, tak nggahke ndak kru semut. Bendi kakak. Guna. Iki menake apa? Lah rak tenang rak mlorot to. Ora. Andene kon ngelak bae. Iki nonton sapa ta jane sing nonton? Pacitan sarwi Loto Ayu Kowe iki yo aneh-aneh. Lho rak yo ilang to ndasmu to. Kono lho lek nek wonge lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu ini Dek Yuni ya? Iya. Anu saya mau pesen susu. Oh, susu. Heeh. Terus apa? Anu susu janda liar. Wong stres. Udah basi tau. Hai Brondom. Mak agak gilonan lho man. Panah. Aku landak lho kan ngunuhi lho. Mama tutup kan wita. Panas. Eh orang ngono. Eh? Panas. Iya landak ngono mau. Eh ngono pak ngono. Eh piye panas ngono. Berarti nunut manut bose.
Orang manut tak dibayar. Nyendang. Panas. Ya kamu cemburu ya, jangan cemburu sama aku. Kenapa kamu? Cak kok kemayu neram, sing penyanyi ki sapa to jan iki? Reoke. Coba sing akon. Bose. Wani piro? Tambahi. Oh lara, ora masalah. Jalukmu piro? Jalukmu 1,5. Yo. Hei, dong cita, mas, dong cita, kita ambung mas. Ayo, riakin jenengan gulung tidak tidak penyanyi nih. Hei, aku tidak tak gulung sengit lelong tidak landak. Panas dan. Lalak kayak bu LP cukat deh. Masya Allah. Ini kamu bayar 1,000,000. Udan ra panas. Haling-haling. Jalur 1,5 tawar. 1,5 mangkato. Haling-haling. Capek. Gunung. Eh. Lah mbok yo sing laras sing ngono lho. Lah dawane kasus nyarep dawane wis dawi ta. Heeh. Tiba pucet arek gunung. Wis. Ben gak reyo kan. Lah dia lah. Hey. Sek jim. Jim. Panas reok banci kira enek. Enek. Ora. Enek. Panas. Ora panas sudan. Enek reok banci. Ayo reok. Aku kan pengen ngereyok mas. Mas, aku sudah tak anu kayak wong edan mas. Diriakin dong mas. Wong edan kuwi bebas. Astagfirullahaladzim. Sepatuku tak copot, rego 30 juta kredit lo. Astagfirullahaladzim. Kredit tok bangga. Baju. Bajumu 30,5 juta, agak tak bayar 500. Atau pilot. Atau pilot. Eh, anakku HP ini elek meneng kae. Lah rambutmu iki piro? Iki dikirim iki tak baske 100 juta sandase ra gelem. Ayo tak e.
Lambine tinggo se. Ora mutung aku isa. Ngene nesu. Hujan ra panas. Halo tapi gede. Nadian wadon sarato lanang karane ono mane banyu Punten Pak Jumadi, ini kau nanggap MC Edan, gak disepurani mawon. Edan kui bebas, iki sepatu nesoba. Mas, deh nyilas sepatu deh, ya masih kuen, bes yo. Dek zaman perjuang.
nopo? Iki benak nopo? Benak. Wong ora enek. Anu ben kaya gunamu ngono lho. Gunaku ana tak benake wis pas ben. Dek iki tak sintek solikin ta dadi. Impes meneh. Impes meneh. Yo kok yo mesaken mentok. Mambinge ayah dinyek-nyek aku. Ya Allah. Syukur bisa nyawa. Kuno desa. Terima kasih. Ya Allah. Ya Allah. Pehmu melorot. Orang. Ini bayi anu kandungan ku kuat kok. Astagfirullahaladzim. Boleh mas pak, nuwun. Panca Dewi, live streaming Anugrah Mandiri Jakarta. Surono salam sehat selalu. Bangga tangen. Buat jadi Batam, I love you. Sini dan juga spesial buat Mas Eko yang ada di Puncak Bogor. Yeah. Habis ini nanti datar ke Lewung ya, Mbak Ayu. Yeah. Tetap berdua loh Mas Eko. Ini duo loh duo. Yeah, nanti medley ya Mas. Iya, monggo. Apa pancen wis nasibku? Anugrah
Puncak Bogor. Masika, Masika. Sabda Pandita Ratu, mong seliramu jadio ensiseku, moki Gusti ngliwati tresnaku bakal tetep.
tetrembe hatiku tansah longso udan tangis sasat saben dino tak gondeli tak tresnani orang ngira mung tansah I'm not afraid.
ngungkuli mas. Kaya bisa merontoke jantungku.
ngerteni. Tresnamu bakal tak tunggu.
kalung sing tak tampa ngelingake jaman semono. Pasar Bedeng. Kok sokip, sokipnya Pak Sogibul Bae. Lagi kok kesesone iku lho ajeng teng pundi napa ndang ajeng kondo. Wonten sing nenggo. Oh, ngaten Ibu. Ah nggih, Bu, mang tenggo sekedap nggih, Pak nyanyi riyen. Monggo. Nalikane roeng Yeah.
nganti tak rasane sebab seprene tresnaku yo mung kanggo sliramu rino kelawan wengi sing tak rasa nganti wong koyo kang lagi ke taman asmara Yeah.
Banyumasan. Mandi ngapa-apa, wis tak nyong kaget, aduh ringan.
Thank you.
Oh,
Panuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini pun dalam matur sing sedalu dhumateng sang janeng para tamu kakung miwah putri dhumateng sesepuh bini sepuh ingkang dahat kinurmatan langkung-langkung para pepundhen pangemban pangbating projo ingkang tansah dalam tresnani. Oke, batan katelepen dhumateng para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci hayuning ilahi. Satripun kita sareng monggo sareng aturaken puji dala syukur dumateng asane Gusti ingkang murbeng dumadi selawat sosalam. Kunjuk dumateng jenjengan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kalau tenggo-tenggo syafaatipun ngantos ing yaumul kiamah samangke. Dalu menika kalamajan sami tasih dipun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat iman, nikmat rezeki, nikmat agama. Sahingga kala saged tasih saged makempal dalipun Bapak Jimadi dalih Bu Sri Hartiwi. Dalah pisan kinasih Bapak Doris dalih Ibu Tarina sapa paring donga pangestu. Ugi paring kawit ing dalu menika panjenengan Bapak Jimadi dalih Bu Sri Hartiwi. Tansah tepi darmane ngasepuh hamula kraping putra kinasih Nak Ayu Ratna Juwita kang sampun kalepan dawuh kalawan Bagus Bambang Sumantri putra jalu sakipun Bapak Doris dari Ibu Tarina. Kelas kanca saking kadang-kadang pangyupan campur sari kanca dhewe ingkang dipun pangarsani panjenengan Kamas Sunyoto mijil saking Kladen Kemayoran Jakarta Pusat. Dalu punika tasih live streaming lumantar kadang-kadang Anugrah Mandiri Jakarta ingkang dipun pangarsani Kang Mas Swandi Prakoso kijil saking Laden Cijantung Jakarta Timur. Ugi kasangkuyung kadang-kadang Perboyo Audio Sound System kijil saking Laden Tomang Jakarta Barat. Dalu punika tasih jangkep kadang-kadang Widuwati sekawan cacahipun setunggal boko setunggal dalam jeneng agen kadang-kadang Widuwati saking konco dewi campur sari sampun siogoing diri yang ikaryo ingkang angkos pindah nyun jemeningipun Mbak Ayu Laras konco dewi asli saking Laladan Sragen asri. Ayu Laras Kendalu selamat malam. Alhamdulillah. Engkang kok kalih dalem nyuwun jenengipun Gendok Ayu Yuni. Asli saking Laladan Sukoharjo Makmur lumantar kanca dhewe campur sarinya Indonesia. Engkang kok tri utawi kekong tiga. Jumlipun Gendok Ayu Wulanda wijil saking Laladan Sragen Asri lenggah wonten Laladan Tam Bekasi ya ijo royo-royo ingkang anggo pekasan jumlipun Gendok Ayu Ani Konco Dewi lenggah wonten Laladan Ciracas Jakarta Timur. Ani dalam piyambak ginowi bowo asli saking Laladan Sragen Asri sinambi relanggan sinambi hang rahapi bidar sampun cumawis sumangga sareng-sareng kita midhangetaken kados pundi kiprah saking kadang-kadang pagyupan campur sari kanca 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 dhewe sugeng dalu sugeng midhangetaken matur nuwun. Thank you.
ngaturaken salam buka lumantar konco dewe campur sari live streaming Anugrah Mandiri Jakarta Perboyo Audio Sound System sugeng dalu selamat malam. Semoga pergadeng saking konco dewe campur sari ngaturaken salam pambuka.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sekali lagi kami mohon maaf kepada Campur Sari Konco Dewi yang telah memberikan waktu nyiget sawetawis anggenipun sami lelenggahan ingkang sanipun wekdal sak jengkapipun. Monggo kula aturaken hang hibur sawetawis hajatipun Bapak Jumadi dan Ibu Sri Artiwi winengku putri kekalih molok ramaiken putra putri nipun ingkang muragil Genduk Yahayu Roro Ratna Juwita putri muragil kalian Nak Mas Bagus Bambang Sumantri putra ingkang barep saking Bapak Doris Wana Ibu Tarina ing wasana dumateng kanca-kanca Campur Sari kanca dewe kula ngaturaken dening samudra sih pangapunten matur nuwun matur nuwun matur nuwun. No.
gede kadang embayung pancen enak dinggo
jroning pawon. Pancang dewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedherekipun dalam ngaturaken sugeng siang dumateng sanggyaning para tamu kagung miwah putri. Dumateng sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinurmatan. Langkung-langkung para pepunden pangemban pangembating praja ingkang tansah dalem tresnani. Ugi mboten katelempen dumateng para-para santriwan santriwati ingkang tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Ugi katur Kinelovers Indonesia. Sadiripun semoga kita sareng-sareng aturaken puji telah syukur dumateng asane Gusti ingkang murba ing dumadi selawat salam. Kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kalau tengge-tengge sangfatipun ngantos ing yaumul kiamah samangke. Bagi katur panjenipun Bapak Surono yang wonten Polsek Tangan Gesi sekian siang. Awit yang kedalari punika kalban sami tasetipun paring pinten kan nikmatan sehingga kalau penyakit sakit makam pal telepon Bapak Jumadi dan Ibu Sri Hartiwi. Telah pisan kinasih Bapak Doris dan Ibu Tarina sabar berhitung pangestu. Abet yang kedari punika panjenipun Bapak Jumadi dan Ibu Sri Hartiwi telah pisan kinasih Bapak Doris dan Ibu Tarina. Sampun hanetepi darmaning sepuh. Hamala kraming kang putra kinasih Nak Ajeng Ayu Ratna Juwita. Putri saking pinpun Bapak Jumadi dan Ibu Sri Hartiwi. Ingkang sampun kalapan dawuh lawan Bagus Bambang Sumantri putra saking panjenipun Bapak Doris dan Ibu Tarina.
Awit tunggu pangestu panjenengan mugi-mugi penangetan saripit anggenipun ha ngelebeti bibaring ageng dados keluarga ingkang samawa sakinah mawaddah warahmah amin. Enggal pengantuk momongan putra putri yang soleh lan solehah putra putri yang bekti dumateng tangan sepuh kidumateng negari lan agame gusisipun kula sakonco saking kadang-kadang pangjiban campur sari konco dewi ingkang dipun pangarsen panjenipun Dimas Sunyoto mijil saking leladan Kemayoran Jakarta Pusat. Wedal ri menika panjenipun kadang-kadang saking konco dewi campur sari Indonesia live streaming Anugrah Mandiri Jakarta. Ingkang dipun pangarsen panjenipun Kamaswan dimijil saking leladan Cijantung Jakarta Timur. Basa konco saking pagiban campur sari konco dewi kesang koyung kadang-kadang perboyo audio sound system ijil saking laladan Tomang kadang-kadang campur sari konco dewi kinyuarke kadang-kadang widu wati tawis seniwati jangkep sekawan cacai pun setunggal pokok setunggal dalam jenengkan kadang-kadang widu wati saking konco dewi campur sari sekaligus salam kenal sampun siogoing diri hanya karyo dalam ujung menunggipun Mbak Ayu Laras asli saking leladan Sragen asli lumantar konco Dewi Ayu Laras mijil saking sak laringipun pucukipun Gunung Kemukus. Matur sembah nuwun sehat Mbak Yu. Alhamdulillah. Engkang ngangka tri. Tu ding tu sik ya, bar tu tri. Engkang ngangka kalih. Jumenengipun Gendok Ayu utawi menika nggih salah setunggale mantan pembantu kula, bibik kula. Landa campur sari konco dewi micil saya kena terakhir Nasri Mbak Ulanda sehat Mbak Yu alhamdulillah wes kesuwen engkang anggo tiga jenengan Mbak Yan Mbak Yuni asli saking Laten Sukoharjo Makmur Mbak Yuni asli saking Sukoharjo Makmur dalam piyambak Gino Wibowo asli saking Laladan Sragen Asri sinambi lelengkar sinambi hang rapi dinar sampun nyawa sego sarang-sarang kita midhangkan kados pundi kiprah saking kadang-kadang paguyuban campur sari konco konco dewi oh, masih satu oh iya tidak ketok kok iya maaf iya penyanyi masya Allah langsung jumenengipun Gendok Ayu Ani Mertewati Anugrah Mandiri Jakarta. Salam buka lumantar kasa konco saking kadang-kadang pagujiban campur sari konco dewi ngatibun pangarsani banjinipun Kamas Sunyoto mijil saking Hutan Kemayoran Jakarta Pusat.
iku tebane opo ala ala getuk asale saka telu yen ra getuk Asale saka telu yen ra kepethuk